Kang tak sandang iki niki kula dawuh men lek babakan rasa tresno niku kalah koyo karo aku iki. Iya aku ngakoni kalah. Arep ngendang lah dhisik mendem tumun lara apa wis. Lali ini loh. Rina wangi mongtan sah bebeto bayem rawong pa mane ramen kula ka langkong joga sugeng siang Pak Talim saking Tanggung Gunung. Wenggran tesing ati nanging keloka paksa pas apa ora panggah pas iki weke sapa ya suarane kok penak banget iki weke wong akeh ye mergo kahananku urip susah saben dino kunjono po pawurung tanduweni temahan loro jebul kae kang tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe kabar pisan ora ana kabare sajake rada mong tansah dadi impen yen pi nuju geget lati esame merati muka-muka tansah tegang hatiku dadi tentrem namulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem yastra piko
Oh!
bareng ketes bendungan bawang kohon malam kinclong kinclong banyu ninggu gak kenangan saben liwat tumuju ing brang wetan loh tumetes ati son alos alos rekmani koran lawas pinong koda tika sule catur netro ngelaras tembang asmoro sumilire angin gugaroso yo eling karang kates ning saiki kowe ora rewes karang kates ninggal tresno
monggo. Sugeng rawuh Kang Mas Braulo. Saking gedang sewu pojok. Asik asik. Sahabir kang wis kondang, monggo sami peseno bir bintang saking Mas Hotri. Gawe senengi ra bakal gawe kuciwa, mugi tansah jaya kalis ing sambi kala. Durin nana pranyoto,
Kembang kantor tukule pinggir sumur, kutu cucur yang tak kepengen luhur. Kembang menur dan sebar awur-awur, aja mung udur yang pengen urip makmur. Kembang aren tukule ala jaten, aja dawen yang tak kepengen kacen. Kembang mawar gandane ambar-ambar, aja kasasar milih barang kemampuan. Kembang ciper godhonge pating suwir, mlipar-mlipir niatnya arep mampir. Abang-abang gandane ora wani, tak timbang-timbang jebule ora wani. Kembang lati putike gandane wangi, ati-ati aja nyidrane janji. Karo urut katuti rubung semut, yen pancen subut kula sembarang kira botol dibuka titik mikir gila, yo ditangkap orang buka kok eman men mikir lo, yo lah, mikir dibuka, yo buka mikir yo. Yo ditangkap ya, yo dok mana to? Seberang ku kan menuntut ilmu di negeri orang, bekal hidup kelak di hari tua. Selamat tinggal kasihku yang tercinta, doakanlah aku cepat kembali. Ku harapkan suratmu di setiap minggu, kan ku jadikan pembuluh rindu. Lambaian tanganmu terasakan pilu di dada, kasih sayangmu bertambah
padaku air mata berlinang tak terasakan olehmu. Nantikanlah aku di Teluk Bayur. Ngaturaken sugeng rawuh para dulur ingkang nembe rawuh. Ngaturaken sugeng unjuk entek-entekno bire. Joho! Selamat tinggal kasih. Doakanlah aku cepat kembali. Kuharapkan suratmu di setiap minggu. Kan ku jadikan pembuluh rindu. Selamat tinggal kasih ku yang tercinta. Doakanlah aku cepat kembali. Ku harapkan suratmu di setiap minggu. Kan ku jadikan pembuluh rindu. Lambaian tanganmu terasakan pilu di dada. Kasih sayangmu bertambah padaku. Air mata berlinang tak terasakan olehmu. Nantikanlah aku di Teluk Bayur. Monggo ingkang badhe nyekar kula aturi jumeneng. Regengaken swasana dulur. Sapa bisa aranono eke jenenge apa aduh enak rasane lagi kere tenolang klopo abang ijo warnane saka bohong nyatane ora wurung yen to pengu plenggang plenggong. Monggo Bapak Hebah Yani ing wonten desa Pakel Pucung termasuk kecamatan Ngantru si ora wong Blitar wong Ngantru. Hei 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 sapa bisa aranono eke jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih tenolang klopo abang ijo warnane saka pohong nyatane ora wurung yen to pengu blenggang blenggong. Tresno kang masku ning aku durung percaya kandhamu durung
pamutut pun Pak Kolil Maya saking Bendungan. Koke mong lamis wae. Opa di garan dadaku cah ayu ana tulisane cinta padamu. Sewu tresno dadi siji oh yayi gandeng rasa gandeng ati tukul tukul. Sewu tresna sewu ati ati tuwa tak tresnani tuku lengku tuku trasi pati telo tak goreni. Sewu tresna sewu ati ati tuwa tak tresnani. Umpami oh yayi aku ora bakal lali. Namu pi jenengmu sapa sliramu pindawara subodra lilanana aku ngemis tresna duh wong ayu apa muda lakanana. Sampun dangu ditinggal wong lanang kula niki sing rondo gantungan pun pisahan nanging durung pegatan. Kurang ajar nduk bojomu kuwi tuwe bojo ora tau diuli kantungan asa bareng enteni kowe bekata. Ikan tresno mas saka kulino saya suwe aku saya tresno.
prayoga. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal melayu. Yen terang ngandeng seliramu, kukuran yang tresno tutup pendanangeng lengi. Pasar nih tanggal ibu no aja kau angen-angen ubengi kudo sak terusai meneng desa marga aku anggolei singkat kresnani linci kucung lu ngomong ketemu aduh kelinciku aja beda aku terus bali nyang Semarang kelinciku wos ono kandang la cepulane sane montan manting ragate ake ning saya
kebingung kembang mawar tresnamu wis kadung bubar mulo wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik kang kene para wanita kembang rawe iku paribasane timbang rame luwe becik tak tinggalake kula kan gusemono ora becik para wanita timbang rame luwe becik tak tinggalake kembang acuh atiku digawe bingung agawe laraning ati kembang kecubung hatiku tansaya bingung kembang mawar tresnamu wis kadung bubar mulo wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik kanggene para wanita kembang rawe iku paribasane timbang rame luwe becik tak tinggalake
manggon ngarep omahku tumpah sedan warnane biru. Patiku tak coba ngerayu tak dadene bojoku sing nomor pitu ora tegas nuruti kawo nafsu ya mong golek sendenane uripku kabeh bandane tak bagi telu aku kari nunut mangan nunut turu kapang obujes tulung agung pacitan pamudut saking ibu Aryani kedung dowo isian pakel senajan to amung sak kebiaran dadi usaha tahanggonku kapahang amarga suwe ora ketemu angantungan tupiye kabarmu tanpa slira murumong sesepi saya suwung rasa jroning ati wawaya angan mutan sagra rindu gawe liwung sat-sat rinten dalu rasa kapang rasa kangen dadi siji sliramu sing dadi impen rina wangi aku moh yen to nganti pepisahan tresnaku iki ora mung lelamisan witing tresno jalaran kulino dati hati mikir sabdino yen sesati kan rasane ayam yen ditinggal dati angen-angen rasa kapang rasa kangen dati siji seliramu sing dati impen rina wangi aku moh yen to nganti pepisahan tresnaku iki ora mung lelamisan witing tresno jalaran kulino dati hati mikir sabdino yen sesati ngan rasane ayam yen ditinggal dadi angen-angen nggih matur suwun pupujes tulung agung pacitan Kang Japar segawon lanang ilangi gelang kalung mau Kang nggih menika tasik kliwatan nggih Bapak Eko Suyak wonten desa Blimbing Rejo Tangan nggih. Tayupan sedinten sedalu, tanggal 14 bulane 10
Oke, Bapak Iko Suyak nggih. Menika. Iya. Kang Mas Segawon lanang. Biyen urip kekurangan. Monggo iki ngambul gending. Senatian wis pisah suwe rasa kangen kok iya kaya ngene ora gampang kon kolali janjimu pian mung tansah tak ugemi gelang kalong dadi saksi pungkasane ilang ana nganti apa pancen ora keton ninggal aku babar pisan ora gumun dasare ana liyane luweh saka aku sing bisa nyenengke tresno ati pamitane bondo dunya kuwi dudu ukurane nanging batin kula lila Bapak ingkang pikantuk sampur kula aturi ingkang jumeneng niki. Iki nembangku Pak Wito. Nyuwun sewu Bapak ingkang pikantuk sampur kula aturi ingkang jumeneng niki. Monggo Bapak. Prungu suaramu saya angra rindu kelingan jaman semono nyatane yen kepangge suka suka apa saiki wis lali tenan neng ngendi kanggo goleki rinten dalu tak rewangi nganti kurang turu tenang
penak sone karo mang penak saiki. Tapi mboten ngelokne niki. Menggambarmu kanthi sota sama niki mau hiburan. Kenyang kali tanpa tonyo sasate senang kubus ora ono yo mong mangke Tini aku rapat
rabi yen sliramu kanyo tak enteni. Najan selira murah tresno nyatane